Yuk langsung bersama dengan Tuti Bokelwati. Ibu yang punya lagu monggo. Asik. Monggo joget Bu, monggo Bu. Joget, monggo. Sarang-sarang monggo lho. Jelas nada lagi. Matur suwun Ibu. Goyang Mas Bogel. Asal. Jelas rada lagi. Iya. Untuk musik. Idam. Pencalo ikut Ayo, Bunda. keturutan. Ha-ha. Iki nyicam mopo kesempatan. Iki ngono perbuatanmu Mas. Wetengmu cilik mbok gawe nemu. Kowe seneng bukai wong turu. Ora diwehi mengko kowe nesu. Ya nesu kok Dik Tuti. Ayo Ibu. Asik matur nuwun Bunda. Jelas Nada Serah foto Raja Wali Audio Kancil Jelas Nada Sing aja. Ya wis cah ayu, bojoku sing ayu dhewe. Dewe. Ketang ngomong apa sing kok kepikine. Ketang tak turuti. Sing tak pingini, sing gampang-gampang. Apa ayu? Janjiku juga turunan. Jaro apa? Aku pengen pentol, sing endok-endoke. Aku pengen pentol Mas, sing gede endoke. Aku pengen pentol endok, sing akeh emine. Ayo Bunda matur suwun. Kowe pengen pentol Dik. Asik ono endoke. Ala kowe pengen pentol Dik. Asing gede endoke. Ala kowe pengen pentol. Sing ono amine. Alam segar bergoyang. Jelas Nada So.
sudah dikasih nggih, Dek matur Tuti. sampean nuwun dalem pripun. Bu Ing ngrasani lagune Rasane penak piye, men Mas? arep ngersake neh. Oh ngono Mas. Jajal di dawuhi. Cedhake meneh ya Mas. Ayo. Napa Mas. meleh, Bu? Lagune napa meleh Bu? Napa meleh? Napa meleh Bu lagune Bu? Nek Senenge wis lho napa? mau jare. Napa monggo? Campur sari boleh, dangdut boleh. Nggih. Dangdut. Bojo loro. Bojo loro. Bocah mari ngono kula penak Bu sampean. Alah alah. Anu tak bojo. Mbok ya ditampa kowe ya butuh lho. Ora penak. Jane ya butuh lho Bu iki Bu. Lah, Ayo ditampani to. dianu Alah. Monggo Mas. Oh ya kebangetan men. Bojo loro. Mungkin nek pun mari. Alah mbok ditampani lho Mas. Lagi ndang sacek ngono lho. Isin nek mung 50 ya Mas. Alah. Monggo bojo loro. Pira-pira ya Mas kono lho, Bu Evan. Lagune bojo loro, Dik. Tuti. Kamu sini? Iya sayang, aku kesini sayang. Monggo Mas, selak dalu Mas. Spesial untuk bunda-bunda alam sekar. Nyanyi Bu. Yang bisa nyanyi sinten niki? Ibu saged nyanyi boten? Boten. Asik. Jelas nada lagi. Jelas nada. Abang biru lampu Yo awak seru Mas, duwe bojo loro. tas. Bojo sing anteng bisa sing tuwa jero akeh ditinggal. Sirahmu ora bisa surut. Andong tresno Mas, uga andong wektu. Monggo Bu. Mikir butuhe, mikir pancane. Jur saiki bingung atine. Tolong dimo, oleh
ganti lagune anu kalau sing rada angel dangdut nggih. Waktu ku kecil aku gak tahu yang mungil-mungil. Esek-esek. Ku sentil-sentil ku kira pensil gak taunya kutil. Waktu ku capek aku gak tahu yang lembek-lembek. Ya ampun. Ku colek-colek ku kira copek gak tahu nyampe. Pakai bahmu kuwi. MC Neto kok kaya tekek. Ya ben, sing penting suwe. Suwe apa? Kowe ora ngerti. Aku percaya nek suwe ra uyep-uyep. Nganu wis nganggo pemanasan. Urip suwe gak apa-apa, sing penting suwe. Allah. Loh. Ame-ame belalang. Jiwalah ngaji kok Mimi susu. Susu prawan rasane ra karuan. Susu penyanyi pancen enak sekali. Cari sopo? Ayo godelan. Susu. Ayo godelan. Woi muter iki. Dian lagune ning ngatos nganggo rotot-rotot ki. Ora ngrasake gone alkalin jebol siji apa piye? Waktuku orang aku gak tahu yang jorok-jorok. Ku sadak-sadak ku kira bocok gak taunya kodok. Wah, bagus. Solo lulu. Nangis sak jroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kutuk sabar karo apa masuk bojo miem. Aku sedih.
Kembang rawe to dados. Monggo Pak E. Ayo sayangku. Masukan bola cokek monggo. Spesial Pak Deku Kumis. Sesak mlebu sedang Caritane wong seneng nunggal sabale. Wiwitane nurung cicer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel lambene. Banjur ngomong Banjur ngomong mas, aku tresno kowe. Caritane Monggo Pak E. wong seneng kancane dhewe. Ayo yo. Wiwitane lungguh jejer Bola cokek monggo. Ayo, Mas Reza. saya suwe saya caket nemok pipine. Banjur Mas Gibran. ngomong sing aku tresno kowe. Kembang kenongo atiku digawe loro. Kembang melati agawe larane ati. Kembang katuku agawe atiku bingung. Kembange mawar tresnaku wis kadung buyar. Mula wong tresno ora kena dosa mrono. Ora becik tumrape para Matur mati. sebenarnya Mas. Kembange rawe iku paribasane. Tinimbang rame luwe becik. Masukan bola cokek. Yo. Mas Bogel. Bukan apa. Bogel sedih Caritane wong seneng nunggal sabale. Wiwitane nunggal jejer saben dinane. Saya suwe Saya suwe saben jejer nyekel banget. banjur ngomong Banjur ngomong mas, aku tresno kowe. caritane. Ane wong seneng tunggal sabale. Kok bereske gubuk asmara mas? Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Saya suwe Saya suwe saben jejer nyekel bangane. banjur ngomong Banjur ngomong mas, aku tresno kowe. Kembang kenongo atiku digawe loro. Kembang ati agawe larane ati. Kembang katuku agawe atiku bingung. Kembange mawar tresnaku wis kadung buyar. Mas Bogel. mula wong tresno ora kena gosap brono. Hubung asmara Ora becik tumrape para wanita. Kembange rawe iku paribasane. Tinimbang rame luwe becik gubuk asmara. Ayo. Oh, adede. Aduh.
Sesak mlebu teles, sesak mlebu pas, sesak mlebu enak. Sio-sio ngono lho Mas. Ngene iki kowe sing nampak dangkleng dangglondang kleng Mbah. Aku ngemis Mbah. Kowe sing nampani Mbah. Dangkleng dangglondang kleng Mbah. Untukmu gede-gede nih. Sikilmu meletek. Bene Mbah. Anyel aku. Urung rampung lho kowe gak ngrasake ya nih. Ora. Aku iki kancane disawer gak disawer nrimo. Ya sing penting kan iki padha ditumrata ngono lho. Ora lho rokokku malah hilang. Ya gak apa-apa amal jariah ngono lho Mas. Wis 100 saweran rokok jatah malah hilang. Lebokno Mas. Lebone mbahmu diskowi. Tapi iki jatah ya. Sing apa duit seliramu? Mau 50 wis kok ya. 50 mbahmu mbok jaluk malah rokok hilang. Galake ramu wis tuwek barang. Mas Mus, laporan rokokku hilang, rokok jatah malah. Lebone Mbah. Ayo kita Mbah. Dangkleng dangglondang kleng Mbah. Oh, nasib kok. Catatan sajroning ati. Ora luntur. Saya perak ati. Aku kowe dadi karo mergo leren ning kubuk asmara. Alhamdulillah ya Mbah ya. Yuk, spesial buat yang di belakang panggung. Asik. Jelas todo. Yuk, yuk, yuk. Ayo yang punya lagu. Ayo ngoki. Dan krimis ara uwes-uwes. Kanyu kang tumetes. Sati sesinggon kun nangis. Matur nuwun. Lewat. Dati tombo kangen iki nandang uyung rina wengi. Ora bisa ilang
sliramu wis ora tresno. Wayang wengi udan krimis ra wis banyu kantu metes dadi seksi nggonku nangis ning tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu. Tresnamu bisa ilang susu milire dansa untuk kau rasa aku lewat tambang kangen muka bisa jadi tombol kangen iki manjang matur sembah nuwun masih. Ayo. Jelas nada. Ayo bola toka. Yo.
bisa mari ya mung batuti Cokek mania lo. Apa ya lo? Lah kok sampe ra sampe bawah? Sampe lo pelanggaran ra sampe bawah ki lo. ora ganjel. Wong ganjel lho. Aja semelang wong bagus tresnaku iki kira bisa layu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihmu jelas nadawo iki ya Ayo Mas Dimas. ayo Pak De Kemas Sasak mlebu sedeng Mesuwi dusu elawase aku elma pamit karo aku aduh wong ayu pepucatku ati susah takkan liramu Rena wengi tak epiti nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari ya mung Mas Waket sing bisa Jan, angger wis bolo cokek kumpul ngene wis gayeng tenan iki. Aja semelang wong bagus tresnaku iki bisa layu. Ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihmu. matur suwun Mbak Bokel. Mbak Bokel, monggo. Spesial lagu ini juga buat Mas Agung. Bolo joget. Spesial buat Mbak Lusmini. Bojomu tak asili, sesuk-esuk tak balekke. Monggo. Sayange wis duwe dadi bojone melu duwe
durung rondo ayo diawu Sumpah kaya mati harus sehidup semati Yo sapa kuwi? Janganlah sedih bareng-bareng dilakoni Iyo Aso Aso sampai bawah Sumpah kaya mati harus sehidup semati Dekati ora bakal suruh ganti Aso jambu ala gede manis rasane najan telan sepenak tumpah Oh ya ngono lho Mas sayange Heeh Mas Rasane karep hatiku lakone